gonceng langit kelap-kelap katon nerekenen cange aris resang maweng gandrung separan kang kadulu ukara kang muyak mayik ana kethek ngadanganing madyaning alun-alun negara Ngamarta sing siki ditinggal dening para Pandhawa 5. Kethek ngadang sapa? Anoman kang dadi aran ku. Anoman mapan Pranyata. Prajurit yaksa dampyak-dampyak arang kepesak senjatane ngener marang perang praja Ngamarta sapa jenengmu? Yuk. Tepungke wae andane Gustiku Prabu Yama Dewa Nalendra ing negara Ujung Wiru. Narapati Yamapati karepmu ora tedeng aling-aling tedeng pumpung dina saiki para Pandhawa lagi nampa pasiksan utawa nampa paukuman dening Hyang Pukulun Bathara Guru merga Werkudara wanine mbabar ngelmu panunggal ngelmu sirikane para dewa kayangan. Mulane kanggo nambani rasa wirange Bathara Guru bakal diratake karo bumi angus negara Ngamarta. Anoman langap-langap watun ngucap pembara swara sethithik tengi kakek gawe japa kan dadi guneman murasan datang kalasani marang para Pandhawa sing dene iki lagi nampa paukuman yen pancen kowe bakal gawe bumi angus ing negara Ngamarta sing wani nandingi kowe sak wadyabala Anoman kang bakal laming dodo bagus